Halo. Maiki. Pak Jai. Parkiran ini mau jos. Rame. Wah, istimewa. Istimewa. Traktir mangan. Siap. Milih. Ngono kuwi lho, sering-sering, Pak. Tangan kanan toh? Aku ya iso. Enggak, Mas. Tangan kanan. Iki. Tangan kanan. Nah. Sopo? Heh? Nek kuwi ngojak ini tok, terus baru kuwi. Sik tak posisine tak anu sik. Nah. Wis bener toh iki? Bener. Sip, Pak. Lah, piye? Sakjane aku butuh partner sijine, Bro. Kok ngomongnya saiki? Kualahan. Ngomongmu ki kudune mawawan, dadi setak ewangi. Yo sesuk gampang. Insyaallah. Sesuk pasaran, Bo. Rame. Yo pasaran koyo opo ae ora ana keton-keton. Ora ngelak. Ning ra lali bismillah to? Wah, opo kan? Waduh. Lah aku lali Yo tapi ra nyembur ngene iki to, Pak. Sorry, Kang. Aku kaget kelalen e. Terus nek aku lali piye? Yo nek ngono kuwi yo ana doane meneh. Piye ditambahi? Piye? Bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Saumpama awakmu mangan, aja lali ngucapke bismillah. Nek lali maca bismillah sadurunge mangan, ngucapno bismillahi fi awalihi wa akhirihi.